Alon-alon nggih, Mbah. Alon-alon. Nggih. Sik jenengan mudhun sik Om sing njabane Om. Ya, nggih. Terus mangke di set pelan jenengan dari samping. Ya, alhamdulillah. Malah boyok kula sing kena. Malah kemana di kota? Nggih. Namanya Mbah sinten? Mbah Rubiati. Kirang munggah sithik ya, kurang. Nggih. Pun di nganu diundurke riyen kursi rodane. Lah, dibuka riyen. Set. Nah, terus mundur. Lah, dalah. Nggih, Mbah. Enak, Mbah. Loh, wis ning kene sik. Piye? Segere. Heeh. Di Abuh iku perkara ana lukane apa pripun? Mboten lukara? Nggih, nggih wis. Anu, di ngoten apa do kok ngisore bokong? Sore, antare. Oh ya kok ngisore bokong. Anu, Junjung, rada empuk. Ah, nggih. Nggih.